Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Vino guys. Alah hutan lho piye iki? Ket jam 1 bengi. Montore gantakno. Sekolah dan kayak ini terus. Ya Allah. Dan nganggo jaket, Vin. Nganggo jaket kok gak usah. Tahunnya ndi? Gak sang buka anune aku tak nganggo jas hujan. Maju neh sik to. Kowe yo ndang nganggo jas hujan. Buka ini. Kuwi telas, kuwi suwek. Kuwi suwek ngene. Ya, Iya ben dibuka. hujan apa? Gak le, ora. Apa sih? Apa? Jadi numpak motor dhewe jadi. Parking kok bar ngeter kowe ya lawange tak tutup aku turu ngantek. Buka gue. Wah nek mulih nek digampang liwat ya tak ngono to digampang ae. Oh malah deres. Ya, enggak bisa. Iki jebuk jas hujan. Jas hujanku sing plenok-plenok. Untuk gombal itu. Sore ning dingklek iki. Ngerasang gini. Lho, piye lah teles lah kok. Girang itu. Nah, cekeli tak anune. Ya ora. Dan guys, dan gerhana matahari, gerhana bulan. Dek pengen. Ayo sahur, buk sahur, bapak sahur. Kok bunyi ya? Dek matahari. Hujan deras. Nyoteng kok piye. Jaketan miring. Ayo. Jaketan miring lagi apa nem jaket di. Nyapu sing arep mau tak sapan dan guys menyapu tapi sing jero guys yang jero sudah
Yuk. Nak menang macam ni. Nak menang. Dan dek selapannya jak ini. Kita di tengah. Biasanya bersalah. Tak kasih sekolah. Jadi tak pernah kasih sekolah. Kau tengah dari sekolah. Hujan kan dek hujan juga. Iya, betul lah aku bisa hujan. Karena kalau yang enggak kok hujannya doang. Mak cah namanya. Guys, tanggaku delok. Wah, lah. Ubur-ubur ikan lele. Hei, aku terakhir ki mah nyegat kowe iki. Mulane kan udan. Kowe mak apa ya udan-udan kok mergawe. Mah kowe rene ae kok. Mama kowe rene ae. Ben. Ben kayak kok gen carry gitu sudah dilek diamis. Dek orang dino dek ini santai tidak mengantarkan sekolah, maksudnya berarti ngono. Moga. Dalku yo padha ae. Mega nek Pak tukang. Ubur-ubur ikan lele, padahal durasiku kurang le. Pireh mbak. Iya, kalau dek bengi sahur lho. Jam 1 ki wis udan deres aku lilir. Walah mak peyu. Terus kilo delok tak saponi ku nek majah. Maksudnya gelem rene, biasanya ki yo nek bar sahur tak saponi, ki mang bar sahur gak tak saponi males. Sandal elek tinggu. 6.000. Hah? 6.000. Kok murah? Itu kan siji 3.000. Gak 3,5. 12.000 wae. Nggih ngono. Kowe pesen jajan ah kowe. Gong lho yo. Soalnya nek wis H-7 Tenan? Ya wis. bayare sok ae. Iya. Aja saiki kok gaya ketek dik makah bayar saiki. Lho, piye yo. Saiki lho kerja keras, dino gak telak. tau libur. Telak. Kok iso ora ndek dhuwit. Padahal ngene iki aku lagi komot pas Samsel. Motor ndek nane wis tak kon dandakno yo. Dhuwit 300 Pak ki dandakno. Vario. Nek turah aku wis ngono iku nek turah tukokno sing tutup pendingin kuwi. Ora malah dandane iki malah dia kali jadi ditukokno tutup pendingin lho. Lah saiki bosok neh, kan gak diganti alat, dia kali tok. Ngono iki jenenge yo buat dhuwit ya, Pak. Terus gak kaya nek diganti misal. Oh, alah. Lah dia jere mbok kon tukokno tutup dereng lho. Tukokno tutup kuwi nek dhuwite turah, nek gak turah yo sing penting kuwi dandane sik aku ngono. Mbok seneni Pak Sulit. Iya, aku Cing, menggremeng ya. Cing. Gak sekolah kowe. Kowe gak sekolah. Nguyah le jere. Lah, lho cak iki piye lah sekolah apa ora mau?
Aku yo ngono Mbak Ndeknane Roro motor ora kenek yo dienggo ngopi Pak Rokan mulih. Ndek bingung gugai wong turu. Nak montore ora kenek nok ngene. Yo enten-entekno kowe le wong sing nganggo kowe. Terus digamane bengkel kono kene Wawan. Nganu ki akine 300. Tak imbui 100 wong 200 Den. Lah timbang kok dicesno ya, Mbak. Engko akine mesti rusak neh. Kalau ndan tuku ngono. Wes ki bosok apaan sik dienggo Sukma. Lah Sukma ki ngono mah, goncek Uus makan tanggane lah. Gak penak. Ngene, lah wong Uus sing goncek kancane ibu buat iya saiki. Nek goncek nek termasuk dino ngono jek nganu Mbak yo. Cara motor didandakno. Selama motor dandakno juga. Kan kuwi. Duwike ning jero kabeh. Kok ora mbok tak ndekek kene. Ajo. Udan iki lho kok nek mlebat. Kowe jul Mbak Mur lho duwe. Dadi biasa iki tak jul. Delek, kuwi apa kuwi? Walah gaya di laundry yo. Wis darana. Terima kasih ya. Aku ki ngene ndek sore bengok ngene. Heh, panggangan kok ndang lali. Aku wis ngono iki gak krungu. Gak. Lho aku terus ngene, lho ya wong ketek bablas ben bosok panggange ning kulkas aku ngono terus teko mae dadak wis. Ya wis kok. Aku tuku jangan asem gorengan ndek sambelin ndek Oh, mbok sambel panggang.